Dumateng sedaya para panitia, Bapak perangkat, so Bapak RT RW monggo. Kula aturi enggal-enggal minggah wonten ing sasana pagelaran Sandiwara Ketoprak Gilar Tribudaya. Nyuwun sewu Bapak Ibu sedaya, nyuwun wekdalipun sekedhap nggih. Saderengipun pagelaran dipun ajengaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para sesepuh dalah bini sepuh ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sumrambah, dumateng para perangkatipun ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Ketua RW, Bapak Ketua RT sedaya ingkang kula hormati. Dumateng Paguyuban Ketoprak Gilar Tribudaya saking laladan Desa Tempuran ingkang kula hormati. Dumateng sedaya rencang-rencang panitia ingkang kula hormati. Mboten kasupen dumateng sedaya warga Dukuh Kayen kakung Sumawon Putri ingkang tansah kula hormati. Sepindah monggo sesarengan mujudaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah rahmat hidayah saha inayahipun sehingga wekdal-dalu menika kita sedaya saged sareng-sareng ngrawuhi tasyakuran acara sedekah bumi Dukuh Kayen tahun menika. Mboten kasupen selawat saha salam kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun milai donya ngantos yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang hormati, saderengipun pagelaran dipun lajengaken kawula minangka wakil saking rencang-rencang panitia nyuwun wekdalipun sekedhap kaburih inggih menika ngaturaken menapa ingkang dados tanggung jawab kawula minangka panitia. Inggih menika kedah nglaporaken menapa ingkang dados tanggung jawab kita. Inggih menika ngingi masalah penggalangan dana saha penggunaan dana kagem acara sedekah bumi dahulu menika. Pramila langsung mawon kawula badhe ngaturaken penggalangan dana saha penggunaan dana kagem sedekah bumi tahun menika. Bapak Ibu kang kula hormati, bilih acara sedekah bumi dalu menika murni saking swadaya masyarakat Dukuh Kayen Bapak. Alhamdulillah kanthi kekompakan panjenengan sedaya acara dalu menika saged kaleksanan.
ugi dipun bantu kalian donatur saking sanes warga Dukuh Kayen ingkang kanthi ikhlasing penggalih kersa sabiyantu dumateng lancaripun acara dalu menika. Langsung mawon kawula milai penggalangan dana saking swadaya warga Dukuh Kayen. Kawula milai saking RT setunggal nggih menika pikantuk 3.850.000 rupiah. Saking RT kalih pikantuk gangsal juta 300.000 rupiah. Saking RT 3 pikantuk 1.150.000 rupiah. Saking RT sekawan pikantuk gangsal juta 1.100.000 rupiah. Lajeng RT gangsal pikantuk 1.850.000 rupiah. Lajeng RT 6 pikantuk 3.150.000 rupiah. Gunggungipun swadaya saking warga Dukuh Kayen pikantuk 26.880.000 rupiah. Sepidah malih swadaya saking warga Kayen pikantuk 26.880.000 rupiah. Lajeng ingkang salajengipun menika donatur saking sanes warga Kayen ingkang sampun sabiyantu kagem acara menika sepindah saking Bapak Ari Setro. Menika kaitanipun kalian kagungan lahan tebu wonten ing Dukuh Kayen. Menika maringi gangsal atus 1.000 rupiah. Lajeng ingkang kalih Bapak Nur Hadi saking Gunung Rawa. Ugi kaitanipun lahan tebu wonten ing Dukuh Kayen maringi 300.000 rupiah. Kang nomor 3 nggih menika Bapak Suwanto utawi Bapak Kesa maringi 1 juta rupiah. Lajeng ingkang angka sekawan Bapak Sukron nggih menika bos rokok maringi 200.000 rupiah. Lajeng Mas Sabidi nggih menika warga Kayen ingkang merantau teng Jakarta kalau wingi transfer 250.000 rupiah. Ingkang angka 6 nggih niku Bapak Kumbang bos Gabah maringi 100.000 rupiah. Lajeng Mas Rohmat maringi gangsal atus 1.000 rupiah. Ingkang angka 8 Bapak Muntajat Gunung Rawa maringi 50.000 rupiah. Salajengipun Bapak Kemis Jamur nggih menika kaitanipun lahan tebu ingkang wonten ing Dukuh Kayen maringi 200.000 rupiah. Bapak Jono ugi saking Jamur maringi 150.000 rupiah. Bapak Musrikan maringi 300.000 rupiah. Lajeng Mbak Dini ugi warga Kayen ingkang merantau ke Jakarta transfer 500.000 rupiah. Salajengipun Bapak Tarmijan warga Kayen ugi ingkang merantau teng Sumatera ugi transfer 300.000 rupiah. Salajengipun Bapak Sarjo utawi Bapak Pragoto nggih menika maringi 200.000 rupiah. Ingkang pungkasan saking Rencang Lindu Haji maringi gangsal atus 1.000 rupiah. Dados gunggungipun saking donatur sedaya nggih menika wonten 8.150.000 rupiah. Nggih, nyuwun sewu keliwatan setunggal Bapak nggih menika saking rencang-rencang utawi sederek-sederek kita ingkang merantau teng Kalimantan. Kalau wingi transfer 3.150.000 rupiah. Matur suwun sanget sederek-sederek ingkang wonten ing Kalimantan ingkang dalu menika nonton bareng nggih live streaming saking Kalimantan. Mugi-mugi sehat sedaya rencang Kalimantan, lancar rezekinipun, sehat-sehat selalu. Dados kalau wau gunggungipun sedanten wonten 8.750.000 rupiah. Lajeng kas sedekah bumi tahun kapengker nggih menika 1.150.000 rupiah.
Dados dana ingkang mlebet wonten ing bendahara gunggungipun wonten 3,6 juta sekawan atus swidak gangsal ewu rupiah. Sepindah malih 3,6 juta sekawan atus swidak gangsal ewu rupiah. Wondene sedaya dana menika pun ginakaken kagem acara Sedekah Bumi Dukuh Kayen mulai persiapan ngantos puncak acara wonten dalu menika. Inggih menika pengeluaran ingkang sepindah kagem pagelaran keroprak dalu menika matur suwun sanget dumateng Pak Trimo Raharjo minangka pangarsa saking Gilar Tribudaya. Jan-janipun pasaranipun nggih rada awis Pak, tapi sarening Bapak Trimo Raharjo menika kepengin sangat nglipur warga Kayen menika dipun paringi harga sahabat 19 juta rupiah. Matur suwun sangat Pak Trimo nggih. Mugi-mugi lancar kagem Gilar Tribudaya. Salajengipun tratak panggung saha kursi menika 1 juta sekawan atus ewu rupiah. Kalajengaken konsumsi 1 juta rupiah. Lajeng kagem rokok 2,396 rupiah. Salajengipun kagem minum 350 rupiah. Kalajengaken dokumentasi nggih menika saking Media Tama Syuting saking Bokerto Bapak menika ugi sambatan nggih. Sarene sing nginceng niku nggih warga Kayen piyambak. Nggih matur suwun sanget Media Tama kersa sambatan teng Kayen maringi tumbase bensin 700.000 rupiah. Dados mbok bilih wonten warga ingkang badhe ginakaken dokumentasi saged ngubungi Mas Riono nggih. Tapi regane mboten 700 nggih. Direbak piyambak kalih Mas Riono. Salajengipun kagem lampu nggih menika 250.000 rupiah. Kagem insentif tukang masak menika nggih rekoso sangat diparingi insentif 1 juta rupiah. Salajengipun kagem lain-lain nggih ingkang boten saged kawula sebat setunggal bangga setunggal kita anggeraken 1 juta gangsal atus ewu rupiah. Dados global pengeluaran nggih menika wonten 3 juta gangsal atus 90.000 rupiah. 3 juta gangsal atus 90.000 rupiah. Dados tasih kagungan sisa gangsal juta 867.000 rupiah. 5.867.000 rupiah menika sisa saking acara Sedekah Bumi dalu menika. Mila mugi-mugi kemawon kanthi kekompakan panjenengan sedaya acara Sedekah Bumi saged melampah wonten ing wekdal-wekdal salajengipun. Kawula kinten mekaten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten atur kawula ingkang kirang meranani wonten ing penggalih panjenengan sami kawula namung manungsa limrah saha rencang-rencang panitia sedaya nyuwun agunging samudra pangsami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene salajengipun menika sambutan saking Bapak Kepala Desa mbok bilih rawuh. Monggo wekdal kawula sumengkaaken Bapak Kepala Desa. Sareng Bapak Kepala Desa mboten rawuh, salajengipun kawula nyuwun petuah-petuah saking Bapak Ketua RW. Monggo dhumateng Bapak Ketua RW wekdal kawula sumengkaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nambahi segede nggih langsung mawon. Wis dalu ketopraking malah mboten ndang mulai mangke. Dados niki acara Sedekah Bumi menika
saged kados menika mboten lepat namung saking panjenengan sedaya. Kalih dukunganipun kalih ketua semua, ketua Pak RT, RW, Pak RT 1 sampai 6 yang saya banggakan Pak RT dan yang lain-lain. Ini kan sekaligus memberi contoh sama yang muda-muda. Mudah-mudahan selanjutnya nanti yang muda-muda yang melanjutkan estafet acara seperti ini. Selanjutnya biar yang muda-muda nanti biar belajar seperti ini loh, caranya seperti ini, nanti kita belajar bersama-sama. Untuk itu saya hanya titip pesan agar acara malam ini nanti berjalan dengan baik supaya menjaga keamanan, jangan sampai ada yang bertengkar. Untuk itu saya titip sama pemuda-muda Kayen, jangan sampai malah marahi nggih. Nek iso dijogo, harus aman. Nggih sanggup nggih? Sanggup nggih? Kula dinten niku ingkang saged kula aturaken orang langkungipun kula nyuwun pangapunten kalih anu non niki njing ben nanggep napa melih nggih? Tahun ngajeng. Nggih mengke tirimbak malih njang. Syukur-syukur iso nanggap sigit nggih. Nomor sigit sih. 75 juta. Nggih niku ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo salajengipun dumateng gelar Tribudaya saged dipunlajengaken ugi dumateng warga sugeng mirsani ngantos paripurnanipun adicara dalu menika. Suwun.